She's too lazy to wake up and, you know, stand up and say hi. On the sofa only. Yo. Apa? Handphone aku kok. Iya. Mangan saja. Ayo, ayo. Gedungnya wis perumahan elit iki. Yo. Neng endi iki? Mama neng endi? Sepatu anyar rebel. Iya dong. Sepatu bela anyar. Rocker punya. Wong gerwong desa ki ora ngger luwung nggih. Jane restoran barang kok ramai. Ini kene ya apik kok. Iya, beneran. Hah? Laran. Kok iki sing kene-kene ne, Bel? Tak camping ge. Nah. Wes itu tekan anu. Lawang. Ndak ya aku. Dan jek. Mantan kok. Oke. Kalau ngomong. Kalau kita ngomong. Ada bukti dong. Ini
Iki iso didur ya ta. Enggak rapi, kayu dhewe, kayune dhewe lho. Kayu heeh sendok. Terus kalau aku wis set-set ora. Iki mek ora Galaxy A22. Samsung piro? A12. A12. Iya. A13. 1500. Oh. Masih punjul, masih susuk. Nganu. Piro, Bang? A12 ora. Kok gak ngerti. Turunan aku. Kan A22 Pak Prila kok ceker. Itu berapa kamu toh? Iya kudune akeh. Lah kono kon kuku gorengan. Sambel ta. Sapa sedia sambel? Dia doyan kabeh. Sambel ki mau kukure. Aku itu tuku botolan sing anu to. Oh, sangat. Sambal bakar iki enak to. Iki sego anyar. Oh. Beras anyar lagi tak buka aku gak ngerti takerane ceritane. Lah jane ceritane tenang. Lah iya aku kan ngomong to, ngene iki ya aku sing masak. Wis masak lan kemotong. Jadi sekali. Fun. Aku nonton layang terus. Heeh. Apa ya? Kenapa enggak? Aku kok aneh. Duh, aku kok persis karo dari drama Turki yang tak delok aku ngono. Aku malah kesel, ngawaris rek. Bes aku. Lah iya mangane aku megah nonton sing perselingkuhan ngono kuwi. Kaya mak aku. Tapi filmnya kok ya cuma tenan lah. Hah? Kenapa? Tak dijelaskan sih. Saiki kan jamane pelakor-pelakor. Pokoke kabeh kalah sing anu Mas Al. Saiki kan jamane ya. Kalah enggak tahu nonton. Jamane kok enggak semangat. Kan semangat. Nang le. Iya. Ora apa-apa, liburne. Terbangan arek ah. Ora. Ning ana. Suketen ndi? Uduk. Iya. Oh, ning kono rek. Matur suwun. Lekir ya alang-alang to gini. Ah, sama nang kene. Eh, tapi kono ora apa-apa wis. Ajeng nek koyo.
Lavender. Sing koyo semangka ke lo? Sing koyo markisa ke lo? Iya. Trauma terima kaya ngono tapi padahal gini ki omahmu gue alang-alang gini ki ya kita semperawut ya orang mau angin jelas itu sopo yang PR mau lo suatus mau gak mau angin jelas suatus gak ada gitu si nopo suci tuh ya melaper eh karo mana era dari hati kiki ngajak teng kelas dhewe ra sengeni wong. Nang kok sangat kelas dhewe. Kok iki sing kok njur ra sing ngene. Jalan. Kita taksi audio nang Cendramata ki lho sing murah-murah lho. Sok gampang tapi. Gajian tadi gajian. Woi, wes air. Yo. Ya aku nunggu tebulan libur. Ah. Ya alhamdulillah. Pengin kok. Ibu pameri terus lho. Sing aku. Iki pameri. Aku Iya. Lulu.